Pilih meneng apa tak bungkem cangkemmu. Hah? Wong tuwa arep dibelani iki pila-pila matur nuwun karo anak gareng iki ngerti bapakne dionak-onakke mung mendeleng matane. Petruk kaya mung plendas-pledus. Aku ki arep mbelani kowe, Pak. Santai wae aja kuwatir. Aku wani merga dasarku bener siji mbelani wong tuane Bagong. Merga nuwun sewu. Bapak nganti dinyak kaya ngono karo ratu ireng gaweane ngarit iki. Ya aku dirawuhi para her-her, dirawuhi para priyagung. Anane Semar lingguh ngedangkrang ning kene malah nampa sembahe para priyagung, para satriya-satriya linuwih. Aku ki nek nang omah mung dindas-ndaske karo wong wedok. Nang kene malah nampa sembahe para priyagung putra Nalindra putra satriya. Matur nuwun, matur nuwun. Nala Gareng Mitra padine Bagong. Ora kendhat kowe ngaturna sungkem, bagekna kelawan rawuh para bendara. Sarawipun Ndara Antasena ingkang abdi pun tralala. Kula ngaturaken sembah bekti kula konjuk nggih Ndara. Ya Nala Gareng tak tampa pangestuku Tampanana reng. Nggih. Ndara Gatotkaca kula ngaturaken sembah bekti kula konjuk Ndara. Ya Nala Gareng tak tampa pangestuku Tampanana. Nggih kula tampi. Ndara Antareja bekti kula katur Ndara. Ya Nala Gareng tak tampa ora pangestuku Tampanana. Nggih. Ya. Ngene iki ya Truk ngapa? Bapak ki arep wong ora ndek derajat pangkat, bapak ki arep wong ora ndek apa-apa. Montor miming Honda 75. Webane protol urung diganti. Ning nek wong ki ketrima ki mesti ana wae rezekine ya Truk. Lah iya, Bapak mbiyen tau arep buka restoran ora dadi. Seprene malah duwe pendopo apike kaya ngene. Lah ya disyukuri kok ya. Bapak ki wong ketrima kok. Lah iya. Ora ndek apa-apa ki rak laire ning batine wah ngedap-edapi Semar ki. Semar ki le ndedet mergo enek wong anggere ning bayi rewel parake ning Semar didoni mbun-bunane kecuh. Dinae dit 2 yuta. Ngono kok karo anak-anake ra ngedume. Nganti aku montor Vario wis sprene kredit kok. Lah witekno ya piye terima-terimakno kok. Heeh. Melu Pandhawa sprana-sprene ming kere, ming dadi gedibal ora ana ndak ing pangkat. Petruk ngaturna bekti. Nggih, Pak. Ndara Antasena, Ndara Antareja, Ndara Gatotkaca kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk nggih Ndara. Petruk ya tak tampa turut pangestuku Tampanana. Ya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Punakawan Petruk tak tampa lan pangestune satriya Pringgondani Tampanana. Nggih, sampun sanget anggen kawula pundi. Ndadosna jimat mugi ndayani mring kasantosan kula Ndara. Mugi kaprayogatna lenggahipun anggenipun rawuh wonten pedhukan Kranggat Dempel kaya wis ora kurang kepenak Truk. Nggih. Ndara telu-telune kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kok telu-telune? Ndara Antasena, Ndara Antareja, Ndara Gatotkaca. Bekti kula mugi katur tinampi wonten ngarsa jengandika sami nggih Ndara. Ya Gong tak tampa pangestuku Tampanana. Nggih. Ponokan Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Nggih kula tampi. Bagong pangestuku Tampanana. Nggih. Pun kula tampi niki. Apa? Wong telu rawuh gembruduk rene ming menehi pangestu tok ae. Pila bara kanane efisiensi kaya ngene iki terus nguncali ra ketang rokok sebungkus. Ayo ta Truk. Iya, ayo pantes-pantese to. Bengi iki sirih aku ya arep gleleng. Sebabe jatahku rokok 6 bungkus e. Jebule ming hangus. Ayo kok ora apa-apa nek karo kanca-kanca ki sedekah. Ayo sedekah ae wetekno. Anggepe aku sesuk ki arep pudhut ngono apa piye? Aku untuk jatah rokok pirang-pirang bungkus ki tak nggo stok hari berikutnya kok. Wis ora apa-apa terima-terimake. Heeh. Nuwun sewu.
Nek Semar dianggep lancang nggih mboten napa-napa. Nek Semar dianggep wong sing ora duweni subasita, ora duweni tata krama, nggih mboten napa-napa. Nuwun sewu. Kula niki ajeng nyuwun priksa Ndara. Lah kok gawe kaget mboten adat sabenipun nek lumrahe yen to Semar niku dibutuhke. Mesti kemawon kula ingkang kedah sowan wonten Praja Negari Ngamarta. Ning nuwun sewu, nek dinten niki Semar dibutuhke, lah kok teko kula malah mboten dipun timbali teng Praja Negara Ngamarta. Malah niki para lancur-lancur Pandhawa sami rawuh mriki. Nuwun sewu. Kula nandhang kalepatan napa, Ndara? Mbok kula tak nyuwun mriksa, kula tak pengin ngerti. Wigatose Ndara Antasena sami rawuh mriki niku napa, Ndara? Kakekne Semar, wonten dawuh. Sing gedhe pangapuramu yen to sowanku tanpa taliwara, tanpa mene cecala ing sadurunge nggonku arep sowan ing padungan Karang Kadempel ya kek. Mboten napa-napa. Kula niki ming kawula cilik, mosok nek sampean arep rawuh mriki dadak nganggo surat tertulis. Kajengen kula nyepaki napa-napa, mboten kula niki ming wong ora duwe kok, Ndara. Iya. Sepisan sowan kowe iki ngaturke basaku katura ana ngersane kakekne Semar Badranaya. Nggih, kula tampi. Wonten ing dungkap angka 2, sowan kowe iki ora kok diutus dening para Pandhawa. Sowane para lancur Pandhawa iki ora kok didhawuhi dening Prabu Puntadewa. Kapurih nimbali sartane mboyong Kyai Semar Badranaya itu mujuning Praja Negara Ngamarta kuwi babar pisan ora. Ning uruhanamu ya kek. Sowan kuwi iki merga saka pangarepku dhewe, ya merga saka karepane Antasena dhewe lan para lancur-lancur Pandhawa ingkang sakmengko ndak kanthi supayane sowan ing Pedhukuhan Karang Kadempel. Merga anane Antasena prapta ning Pedhukuhan Karang Kadempel ana ing Pendhapa Arja Suwita iki aku mau ngarep nanjeke kek. Tulung bengi kepungkur ana ing dina Sukra Kasih ana ing malem Jemuah Kliwon Antasena iki nyumpena jroning masumpenan. Antasena nyumurupi ora kejaba mung wujuding kakekne Semar Badranaya nalika semana laku tapa ana sak ngisoring suwunan Pandhapa iki kamangka anggone tapa ora kok mung lungguh biasa kuwi babar pisan ora. Nanging anggone Siwa Semar lungguh sila tumpang sedeku amari kelu. Siwa Semar Badranaya mangku wujuding Sang Hyang Candra, ya mangku wujuding Sang Hyang Rembulan. Sumunar tejane nganti gawe sulap penyawangi Antasena. Ning kene iki Antasena bingung. Apa to sababe lah kok teko Kyai Semar Badranaya mangku wujuding Sang Hyang Rembulan ya wujuding Sang Hyang Candra. Lan kena ngapa sing diwenehi ngerti babakan nggone Kyai Semar Badranaya tapa mongko mangku wujuding Sang Hyang Candra kok Antasena. Lan delalah nalika aku nyeritake bab lelakon iki, aku matur nuwun saking Kakangku ing Jangkar Bumi, jebulane ya terangane Kakang Antaraja uga padha nglakoni pasumpenan kamangka lereke uga padha. Ya kuwi Kakang Antaraja uga nyumurupi kakekne Semar Badranaya mangku wujuding Sang Hyang Candra. Aku niti ana pringgondani jebul tinemune Kakang Gatotkaca uga nyumpena tanpa beda kaya ingkang wis ndak sumpena. Kek janjane iki eneng apa? Janjane kakekne Semar kuwi ndek gegayuhan apa? Sartane kakekne Semar kuwi ndek panjaluk apa? Nek pancen kakekne Semar duweni panjaluk, satemah kakekne Semar menehi sasmita lumantar pasumpenan, lah kok sing diwenehi sasmita kok para lancur-lancur Pandhawa. Ora kok sing diwenehi sasmita kuwi dudu kok para Pandhawa, para punden-punden Ngamarta, nanging sing diparingi sasmita malah anak-anak Jodipati. Kek aku njaluk dawuhmu sing tetela, supayane mengko aja ngasi gawe gelo sartane aja ngasi gawe rikuh.
atine Antasena sak lancur-lancur Pandhawa kae. Begag-gag sak dolita mel. Nuwun sewu. Lah kok dadi kahanane ngedapi-dapi. Kamangka babakan napa sing kula penggalih, babakan napa sing tak pikir, babakan napa sing kula gayuh niki kula dereng matur sinten-sinten Ndara. Anak-anak kula bocah-bocah telu niki mawon dereng kula wenehi ngerti babakan napa sing ajeng kula gayuh. Lah ning kok lah kok malah para bendara, para lancur-lancur Pandhawa sampun sami tanggap sasmita. Teges padha lantip panggraitane. Beja kemayangan timen Semar. Momong para priyayi, momong satur ingkang saestu jujur. Kamangka teteken ati suci pepayung budi rahayu. Ndara matur nuwun. Wondene sampun saged mangertosi dhumateng krenteking atine Semar Badranaya. Teges yen pancen ngendikane kakekne Semar Badranaya kaya ngono. Yen ngono pancen kakekne Semar Nayantaka kuwi pancen duweni gegayuhan, pancen duweni gawe, sartane duweni pepinginan. Mangkono kae. Nggih. Sisan ajeng kula matur ning nuwun sewu mugi atur kula sak mangke mboten dadosaken cowaning penggalih Ndara Antasena, Ndara Antareja napa dene Ndara Gatotkaca. Kalih anak-anak kula niki ben do ngerti nek bapakne duwe gegayuhan. Terus paling Semar mung arep bangun kayangan meneh. Aja dibadarke sithik to, Gong, kowe iki ora dadi ora asik ngono. Apa ya nglumpukke anak-anak iki biasane mung aku arep bangun kayangan meneh to le. Nganti kayangan pira wae sing wis dibangun. Rumah saku Semar ki ya ora sugih, mung bongan bangun. Kayangan dibangun ning dalane bosok kabeh. Ya wis ora ana bedane to kuwi dadian. Lah iya men dawuh sik kok bapakku ora wis tok jlentrehke ora. Kowe aja do celemongan. Can leres, jane leres sing diaturke Bagong niku leres. Nek janjane Semar niku ajeng miwiti mbangun kayangan. Lah nuwun sewu, kamangka kayangan menawi kayangan ingkang sampun kula bangun ingkang sampun-sampun menika saestu kula mbangun wujuding infrastruktur. Para anak-anak kula niki kula dhawuhi supados inggih menika ngawontenaken implementasi supados mbangun kawontenan wonten negaring Amartawi saking Karang Pradisan minggahe wonten ing Kutagara. Menika dalan-dalan pun sami dipun aspal. Omah-omah pun sami dipun bangun sae. Gedung-gedung pawiyatan, gedung-gedung papan kinarya manembah. Kadosta masjid lan sak panunggalanipun restoran sedaya sampun mapan wonten Praja Negaring Amarta. Menika menawi lelampahan ingkang sampun kelampah. Ning nuwun sewu. Wekdal niki Semar ora arep mbangun niku merga napa? Nek Semar mbangun infrastruktur, Semar mbangun gedung melih niku nuwun sewu padha kaya Semar niku mung kaya wong nguyahi segara. Ana negara Ngamarta wis ndek gedung kok Semar arep mbangun gedung meneh. Ana negara Ngamarta wis ndek restoran pirang-pirang kok Semar arep mbangun restoran meneh. Ana negara Ngamarta wis ndek WC pirang-pirang kok Semar arep mbangun WC meneh. Lah, kamangka nuwun sewu. Pancen estu negari Ngamarta niki kawontenane magrong-magrong kawontenane kaya-kaya negara agung. Kaya-kaya negara ayem ning nuwun sewu. Nadyan negari Ngamarta niki katon agung ning sejatine kawulane dereng ayem, ayom durung ayem, tentrem nanging durung jenjem. Lah lajeng napa sing ajeng kula bangun? Sing ajeng kula bangun menika namung moral
pakarti anggenipun para kawula sami manembah maneka wonten ngarsaning Gusti Arya Loka supados langkung dipun caketi langkung dipun kandheli ingkang dados imanipun sanggya para kawula tasih. Oh ngono kae. Inggih. Dadi kakene Semar Badrana arep miwiti mbangun kayangan. Yen ngono Antasena wis tanggap karo apa sing dadi kersaning kakekne Semar Badrana ya. Yen to sejatine kakekne Semar kuwi ora arep mbangun kahanan nanging sing arep dibangun kuwi moral sartane pakartine sanggya para kawula dasening praja negara Ngamarta aleres pungkasane yen to mengko kasembadan gone kakekne Semar Badrana mbangun kayangan para kawula iso urip ayem tata titi lan tentrem masinamatan daya dinayan embane kaya wong urip ning kayangan jernyatane kayangan kuwi papan ingkang sayekti ayem ning kayangan kuwi ora ana regejekan ora ana cecongran sartane ora ana memungsuhan anane ning kayangan kuwi mung mesem guyu ya kek nek ngono Antasena wis tanggap apa sing dadi kersane kakekne Semar Badrana ya malah sak mengko wis dadi sumpah prasetyane Antasena sak kadang lanjur Pandhawa nek pancen sanyatane kakekne Semar Badrana ya mbutuhke sak biyantune para lancur-lancur Pandhawa aja walang ati mengko Antasena saguh yen to kadawan supayane munggah gunung nyebrangi segara golek syarat saranane apa to ingkang sayektine kudu ditindakake kanggo syarat sarana nggone kakekne Semar bangun kayangan ya wa semono uga Antareja wis dadi sumpah prasetyaku yen to nganti ngoncati janjiku lan sumpahku teges tetel kesatriane Antareja yen to mengko Kyai Semar mbutuhke sak biyantu sartane duwe gawe apa wae mengko Antareja ingkang bakal kedungga ngewangi Bathara-Pating Siwa Badrana ing Karang Kadempel ilang ana rasa jiga lan merkewu duga sangga runggi Antareja lair batin nyengkuyung marang kanane Siwa Semar Badrana semono uga aku Semar nadan kadul kaca ora kendhat aku uga bakal ngewangi yen to mengkono pacoban mbuh pacoban lair utawa pacoban batin ingkang kudu nggunakake rasa utawa ingkang kudu nggunakake kekuatan ora sah cawi-cawi sartane ora sah melu-melu Siwa Semar cukup lungguh sing sekeca ening pendopo padukan Karang Kadempel monggo kadul kaca sakadang pendho ingkang tumandang Siwa Semar Badrana mengkeriyen malah dadi kula ngrepotke to niki nuwun sewu kamangka janjane leh kula ajeng bangun kayangan niku mboten butuhke bantuan kekuatan tenaga lan sak panunggalanipun niku babar pisan mboten sing kula butuhke niku sak mangke namung rawuhipun para Pandhawa supados nyaketi dhumateng sanggya para kawula dasih banjur mengke kula ajeng ngawontenaken rapat konferensi pers kalian para punggawa negari Ngamarta utaminipun Sinuwun Prabu Puntadewa sak mangke badhe kula suwuni guh pamrayogi badhe kula suwuni dawuh niki kok bayaran para ketenaga kerjaan kok dikelongi niki janjane ajeng tinggi napa pramila nuwun sewu kula ngaturke matur nuwun kula matur nuwun saestu menawi para lancur-lancur Pandhawa sampun sagasak biyantu kalih Semar ning mugi dados napa pemut nggih Ndara gandeng gegayuhan kula niki kula kinten menawi dipun raosaken menika gegayuhan ingkang sae gegayuhan ingkang ageng tur nggih agung wong nek nduweni gegayuhan sing gedhe monggo gegayuhane prayoga mesti pacobane ugi bakal sinandang lan badhe dipun raosaken lho Ndara padha sistem mboten karo-karuan jebul tinemunipun midhanget swanten kreta rawuhipun Sinuwun Darawati sinuwun bekti kula kunjuk ya Kakang Semar tak tampa pangestuku tampanana Kakang nggih pun kula tampi Ndara Arjuna bekti kula katur Ndara ya Kakang Semar Badrana ya pangestuku tampanana nggih kula pundi Ndara Setyaki bekti kula kunjuk sembah kula katur Ndara ya Kakang Semar Badrana ya pangestuning Sinopati Darawati Satregar Baruji Tampanana nggih
Nuwun sewu. Lah kok sengkan-sengkan datan pepoyan rawuh wonten Pedukuhan Karang Kadempel. Napa kula kinten sami kalian pangandikanipun para lancur-lancur Pandhawa sapanggih. Kemareng kula badhe midhangetaken sinuwun. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Aja kadhati kajeron panampa sartane sing gedhe pangapurane Kakang Semar Badranaya. Yen to sewani Ratu Ndarawati sak mengko gawe kaget Kakang. Nggih keparengipun. Sawaning Nata Ndarawati iki ingkang sepisan tetinjo marang karajane Kakang Semar Badranaya. Dung kaping kangka loro. Nata Ndarawati mung arep nanjake babagan pawarta ingkang wis sumebar warata. Ingkang ngandhakake yen to Kakang Semar Badranaya sak mengko bakal miwiti anggone mbangun kayangan. Kira-kira kabar ingkang kaya mangkono iki apa pancen bener apa mung kabar ngaya-wara Kakang? Pancen leres nuwun. Nek ngaten sampean nggih lanti panggrahita. Nuwun sewu. Semar mboten betaken pambiyantunipun sinten-sinten. Merga kula wedi mengkene pun kelakon gegayuhan kula banjur sinenggo Semar menika tiyang ingkang boten mangertosi dumateng lelabuhan. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Yektine praptane Nata Ndarawati ora menehi sak biyantu kelawan Kakang Nayantaka kuwi babar pisan ora. Ya mung Nata Ndarawati sak mengko mung arep ngemutke kelawan Kakang Semar Badranaya. Merga mangerti ya Kakang. Nggone Nata Ndarawati iso matur yen to Kakang Semar Badranaya bakal miwiti mbangun kayangan niki merga aku dinawan dening Hyang Pikulun Manikmaya. Ya Hyang Jagat Giri Nata, ya Hyang Jagat Giri Pratingkah. Samengko dawuh kelawan Nata Ndarawati. Ingkang ora kejaba dawuh amung supaya Kakang Semar Badranaya murungake sartane nglereni anggonmu miwiti mbangun kayangan Kakang Nayantaka. Kagyat risang kapirang urinangkul kinempit kempit dosang retnaning bawana. Nuwun sewu. Kayangan sing ajeng kula bangun niku senes kok papan sing magrong-magrong. Senes kok gedung sing bertingkat-tingkat menika babar pisan mboten lho Ndara. Ning kayangan sing ajeng kula bangun menika namung mujudaken mapan ingkang ayom tur nggih ayem embane kawula ngamarta kaya wong urip ning kayangan. Merga nuwun sewu kayangan menika mboten wonten regejekan, teng kayangan menika mboten wonten cecongkran lan memungsuhan. Wontene mung mesem guyu, wontene namung kabagyan wonten ing kayangan. Lenah nuwun sewu. Lah kok iso Manikmaya adi kula Jagat Giri Nata ya Bathara Guru kok iso dawuh karo sampeyan supayane Semar kon murungke le mbangun kayangan nuwun sewu. Lah kok iso ngatet teka saged kelampan Manikmaya matur kaya ngoten karo sampeyan. Dawe Hyang Pikulun Bathara Guru aja ngasi mengko yen to Kakang Semar Badranaya nekat sartane mbacuk anggone bangun kayangan. Medhi Hyang Pikulun Manikmaya ajrih yen to Kakang Semar Badranaya bakal ngembari marang panguwasane Hyang Pikulun Manikmaya minangka dewaning para dewa. Amarga kayangan kuwi dadi papaning para Jawata, Kakang Semar kuwi mung derajating gedibal. Kakang Semar kuwi mung derajating Panakawan. Lah kok teko arep miwiti mbangun kayangan sing dienggo ragat apa Kakang Semar? Menggiriyen. Kula kok ora iso mikir lah kok teko iso Semar arep mbangun moral lan pakartinipun para kawula ing negari Ngamarta iso dipenggak karo dewa sing mapan teng kayangan. Nuwun sewu. Nuwun sewu lho sinuwun. Kudune lho nek lumrahe Manikmaya niku langkung caket kalih Semar. Jalaran nek kula isih diaku kadang, kula niki kadang werdane Manikmaya, kula niku kakangne Bathara Guru. Kudune nek pancen Manikmaya niku mboten narimakaken wontene Semar anggenipun badhe mbangun kayangan, lah mbok tedhak dhewe teng Karang Kadempel mboten gadah utusan sampeyan.
mboten sandadak kongkonan bendara kula ing Darawati. Kakang Semar, wonten dawuh. Sing prayoga yen to pancen Kakang Semar ora gelem murungake anggonmu mbangun kayangan, aja takon dosa. Aku wis nampa para basisa saka Hyang Pikulun Manikmaya. Yen to pancen Kakang Semar boten ora kersa sastane ora gelem murung anggonmu mbangun kayangan, karang kadempel ingkang dadi ijole tak bumi angus Kakang Semar. Kowe arep ngopo kowe arep ngopo? Nek kowe arep wani dudu papane ning kene to le. Ngajenono kuwi Sinuwun Darawati kuwi sesembahanmu. Kuwi bendaramu, kuwi Nalendra, kowe iki ming batur ora sandadak arep wani to le. Pilih meneng apa tak bungkem cangkemmu. Hah? Wong tuwa arep dibelani iki pula-pula matur nuwun karo anak gareng iki ngerti bapakne diundang-undangke mung mendeleng matane. Petruk kaya mung plendas-plendus. Aku ki arep mbelani kowe, Pak. Santai wae aja kuwatir. Aku wani merga dasarku bener siji mbelani wong tuane Bagong. Merga nuwun sewu. Bapak nganti dinyek kaya ngono karo Ratu Ireng gaweane ngarit iki. Ngawur ora karo Ratu Ireng gaweane ngarit. Coba delon sing ngendang kuwi kulinane ngarit ae irenge kaya ngono kok. Ngajeni sithik ora wis ora ngajen-ngajeni ora senengane ora. Ngapunten Sinuwun Darawati. Kono kawan Bagong kuwi arep ngopo? Sajak kowe arep nrimake kelawan aturku ingkang wis ndaturake. Tinampa dening bapakmu. Nuwun sewu. Nek umpama niki sampeyan derajate padha kalih Bagong, nuwun sewu. Sampeyan wis tak siyak wau-wau. Sampeyan pun kula seret wau-wau. Ning gandeng paduka menika Nalendra Gong Binetara paripaksa kula ajeng padu kalih sampeyan kula nggih kedah nggunakake tata krama uda wedana ingkang jangkep. Nuwun sewu. Nek sekirane Sinuwun Darawati mboten nrimaken anggenipun bapak ajeng bangun kayangan menika monggo jalaran menika urusan personalitas antawisipun Nata Darawati kalian Bapak Semar Badranaya. Ning begitu wawah begitu barang mbasan Sinuwun Darawati nyentok karang kadempel ajeng di bumi angus. Nuwun sewu. Komendane sing mboten trima. Nek sampean ajeng bumi angus Bapak mboten napa-napa. Wong Bapak niki wis tuwa, randang mudar-mudar. Warisan ya mung ora gablek mung sithik. Nek sampean ajeng mateni Bapak mboten napa-napa. Ning gandeng sampean nyentok pedukan karang kadempel. Monggo pedukan karang kadempel menika dados bumi wutah getih Bagong. Paripaksa kula wantun ngadepi Sinuwun Darawati. Atur ingkang wis daturake mau iki lumantar saka Hyang Pikulun Manikmaya. Ya ben. Hyang Pikulun Manikmaya niku ora bapakmu. Sampeyan le gelem mangkat nyendikani dawuh Bathara Guru menika ora merga sampeyan nyendikani dawuh bapakmu, merga sampeyan menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Bathara Wisnu. Wisnu niku dadi anake Bathara Guru, sampeyan niku dadi titisane atmajane Bathara Guru padha karo sampeyan anake Bathara Guru. Sampeyan nyendikani dawuh bapak, sampeyan ngendikane dawuh bapakne sampeyan, kula ya mbelani karo bapakku. Wis ben iki anak do anak gelut ya ben. Rumangsane apa? Ayo yen kowe pancen arep wani kelawan Nata Darawati, rupak wani jembar wani. Ya. Dudu nang kene papan uneter kadedane kok wis diuyak-uyak ya kon limbukan bupatine wis arep sambutan. Ki engko sambutan nek ora ninggali dit ya wirang nek cara aku. Ora ngawur lho Gong kowe iki karo Punggawa. Men kok aku nek karo
Apa Priagung ki senengane ngono kuwi kok aku mung gedibal ngrumangsani ben aku sak ora-orane cerak karo punggawaning negara kok. Ayo, sampean arep muni apa? Sampean le kowar-kowar kaya ngono le iso muni kaya ngoten niku mergo sampean duwe derajat pangkat. Coba nek bapak niki ratu sing luwih tuwa saka sampean. Mergo yen dipitung yuswa tuwa Semar mbangane Kresna. Mula nek sampean arep bumi angus sekarang kadempel Bagong sing ora nrimake. Sampean mangejoke Senopati kula mboten wedi sinuwun. Harus naik jalanan. Satyaki arep ora trima iki kaya. Ayo. Yen to pancen kowe wani kelawan Koko Prabu Ndorowati nyumanggake. Aku mbelani Ratu Gustiku, kowe mbelani bapakmu. Gandeng kowe nyentok jeneng Senopati. Mula aja takon dosa, dudune kene papan ing neter katigdayan. Iya, nek mung arep pamer kasekten guna kasantikan kaprawiran wae. Bagong kuwi gudange wong sekti. Ayo dudu nang kene papane ing neter katigdayan Ndara Setyaki. Ora minggat sekemar-kemanku. Larak metu njaba legane atiku ning apa prapatan Karang Kadempel tak enteni ijen do ijen mati dening aku. Mah grewikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan ya ben aku nek ngomong ngene iki nek ora mergono sing dekengi ora bakal wani kok kowe dadi malah ngadepi Ndara Setyaki sik Pak awake dhewe teng mriki niki wau nampa daya nampa tamu mongko tamune saguh bantu karo bapak sapa Ndara Antasena tak undang rene. Ana apa kek? Jarene Bagong kakekne Semar ngundang karo lancur-lancur Pandhawa. Ana apa wae? Aturi Bagong ngandhake yen to kakekne Semar banget mbutuhake pambiyantune lancur Pandhawa. Siwa Semar ning gawe apa? Pancen babi siji niki senengane tumbak cucukan. Aman nek ora ngono ora gelem nyambut gawe kok. Rumangsane apa? Anu niki wau ngeten Ndara. Piye, Gong? Gandeng sampean wau pun sumpah. Iya. Sumpahe sampean nek enten napa-napane sing butuhke kekuatan para lancur Pandhawa sagah menanggulangi, sagah ngatasi, sagah sakbiyantu kalian Bapak Semar anggenipun gadhe gegayuhan kepengin bangun kayangan. Nggih napa nggih? Ya pancen bener Bagong. Nggih. Kamangka niki wau sampeyan do teng alun-alun pepungkuran. Waduh. Nganti kaya keraton alun-alun pepungkuran. Sampeyan teng pawon wau niki wau Sinuwun Ndarawati rawuh mriki nganti keng Pak Lik. Sinuwun Ndarawati rawuh mrene nganti sapa? Pak Lik sapa? Ndara sinten nika? Parmadi. Parmadi ya. Panengah Pandhawa. Pak Lik Permadi. Nah nggih niku Ndara Janaka niku wigatine ngendikane Sinuwun Ndarawati nampi dawuh saking Iwang Pikulun Manikmaya. Kapure bapak apa niku murungaken anggenipun badhe mbangun kayangan. Banjur kula mboten trima. Lek kula ora trima niku merga Sinuwun Ndarawati nyenthok babagan bumi wutah getih kula Karang Kadempel ngendikane ajeng di bumi angus nek bapak mboten murungaken anggenipun mbangun kayangan. Nek Sinuwun Ndarawati arep bumi angus arep mateni Semar menika monggo. Jalaran menika masalah pribadi, menika perkawis personal antawisipun nata Ndarawati kalian pun bapak kula Semar. Ning gandeng Sinuwun Ndarawati nyenthok babagan kanan Karang Kadempel kula majeng
kowe maju kowe banjur kowe nesu. Nggih. Kula nesu wis kula ceceni kok. Wis kaya biasane lah teng YouTube kono akeh videone kok. Nek penasaran do ndelok dhewe-dhewe ngono ke. Senak di uyak-uyaken limbukane aku e. Banjur karepmu aku kon ngewangi ngundurke utawa ngendhake kamurkane Siwa Ndarawati. Nah, ngoten niku. Ya wis. Nek pancen kaya ngono sing dadi kersaning kakekne Semar Badrana ya aku mung kari manut. Mengke riyen kula mboten njaluk tulung kanggo sampeyan lho, Ndara, ora ge. Wis dadi sumpah prasetyane Antasena sak kadang lancur Pandhawa. Malah wektu dina iki aku budal njaluk tambeng pangestu. Kakang Antareja apa Dimas? Kakang Gatotkaca piye Dimas? Ayo budal. Iki ana pancoban nekani Pedukuhan Karang Kadempel. Awake dhewe sagu sak biyantu lahir batin karo kakekne Semar ya kudu gelem ngrumem jake tangan jumangkake sikil. Yo yen mangkono ayo tandhirake Dimas. Njaluk pamit tambeng pangestu ya kakekne Semar. Kula ora dawuh lho. Kula ora ngutus sampeyan. Mengkene enten apa-apane kula ora melu-melu. Wis babakan katentreman Karang Kadempel Antasena sing merantasi sing tanggung jawab kae. Nggih nggih. Matur nuwun, matur nuwun.